Carane piye? Lho aku masih ngene iki dadi pesindene mbok dekku dukun beranak, Mas. Masa? Dukun bayi berarti. Dukun bayi. Tata carane wong bayi iki aku wis pengalaman. Carane gimana? Dari mbahku wis pokoke ku nek wis Pokoknya anu andane adikku. oh, adimu lanang. Lanang. Oh, iya iki wedok celoleo bener. Lah mbahmu dukun apa? Dukun bayi. Berarti mbahmu sakmene. Loh, masih dukune. Loh. Piye to kuwi? Mbahku ki dukun bayi. Lah dukun bayi berarti sakmene mbahmu. Mbahmu kan bayi to? Rada dhuwur sithik, Mas. Jenenge iki dukun bayi ora kok bayi sakmene iki. Carane ngatasi wong. Carane gampang wong meteng, Mas. Nek arep babaran ngono ki pokoke anggere tengerane wis metu rambuté pindang ditarik. Kuwi mesti lahir. Akhire tak praktekne to, Mas. Mergo mbahku wis keselen akeh pasien. Langsung enek wong 10, 5 tak gletakno. Glodak. Langsung tak buka.